Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Sina tahan sukar tanam panung domong asuh benar soho sing rahmatin gusti ingkang maha agung mugi rumeset kajiwa lan kasaliro dumateng panjenengan lan kula waraden sasung dumadi. Nuwun para pepundhen, para pinisepuh, aji sepuh, sesembahaning kula wayah ingkang tuhu kinabekten. Para pangarsa agami, para alim, bapak kiai, bapak ustaz, niwasdaya para pendherek ingkang dados ibadah panembahan sedaya ing budi. Ingkang satuhu minulya ing budi. Para panggolo satriyaning negari bebeten ing praja. Para wiratantama, wirawiyata, mandhaping pamong praja ingkang kagung pantes sinebar sono. Para trasutrisna budaya ingkang anggung kemargi margawaning budaya luhur ingkang pantes tampi pakurmatan. Sugeng para lenggah pangestri bareng kagung sumawana putri werga liwat karuna ingkang pinayungan karahayu. Minangka purwaning atur sumangga sesarengan pojokaken puja pemuji syukur sandhaping pemodo dalem Gusti ingkang Maha Agung ingkang sampun kepareng ganjar kawelas ayu inggih kawujudan Kebagas Warasan kuing salemining kabetahaning gesang ingkang lumintu pintu ingkang kirta. Jangkepan pemuji sholawat liwah salam mugi konjuk datang Rasulullah Kanjeng Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mugi sawangatipun lumuntur datang panjenengan sedaya lan kula. Satemasa agen anda yang dikawin ujungan dunia praktek belahan. Nun keparung matur ing ngersanipun Bapa Uji utusanipun Bapa Pramono ingkang sepisan Bapa Haji Abu Nasirin lumatar kula ngaturaken kuping matur suwun awit panjenengan sampun tepi prajanji nglarapaken pengantin kekalih jumbuh kaliyan panjenenganipun Bapa Haji Abu Nasirin liwah Hajah Nawiyah. Wonten salam taklim saking Bapa Pramono ingkang kaaturaken dhateng Bapa Haji Abu Nasirin liwah Ibu Hajah Nawiyah lumantar kula kanthi kula ikraraken alaika wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mugi-mugi andayani kekadang satemah saged babar kawujudan selami laminipun. Amin amin Allahumma amin. Selajengipun lumantar suta utusanipun Bapa Pramono ing kalenggahan menika hanga masrahaken pengantin saribit pun bagus Khairuddin ingkang sampun kaijabaken kalian Roro Ayu Rinawati. Kula tampi kanthi dirawaning manah lan samangih tumuli bagi kula aturaken dhateng Bapa Haji Abu Nasirin liwah Ibu Hajah Nawiyah.
Sumatera Kulawarga ing ngandhong samugaya hidup. Semantan ugi Bapak Haji Abu Nasirin badhe ngrengkuh lan kula wentah temanten putri kabestine putra putrinipun piyambak. Senajan putra mantu ingkang nembe marang sowan. Pungkasaning atur mbok bilih bagian menika sampun paripurna. Keluarga ageng saking tlatah Sepuh Kecamatan Windusari badhe jekan kundur. Dari akan kalungan mugi tansah panggih kawiliksinan. Mobilin wonten lepat gareng kirangipun agenipun Bapak Haji Abu Nasirin nanggepi rawuh panjenengan lumantar kula nuwun gumeng samudra pangaksama. Akhirul kalam, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal saha swasana kula kondhangaken dhateng kadang kula pangandhani Titilaksana. Nuwun sumangga.